warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi pawartosipun? Mugi kita sedaya tansah pinaringan kasarasan. Tepangaken nami kula Sihatun Nikmah, Dwija Basa Jawi SMP Negeri 50 Surabaya. Materi ingkang badhe kita rembak ing pawiyatan sakmenika inggih menika bab teks profil tokoh. Materi basa Jawi kelas 7 semester setunggal, Mulok Basa Daerah Provinsi Jawa Timur. Kanthi KD indikator pencapaian kompetensi lan ancasing pasinaon inggih menika para siswa saged ngandharaken struktur teks profil tokoh ginakaken basa Jawa kanthi leres lan tanggel jawab. Bocah-bocah, menapa menika teks profil tokoh? Nah, sumangga panjenengan waos teks profil tokoh menika. Sampun dipun waos? Nah, mestinipun sampun mangertos nggih menapa ingkang dipun wastani teks profil tokoh? Inggih, leres. Teks profil tokoh saged ugi dipun wastani teks biografi. Teks profil tokoh utawi teks biografi inggih menika teks kang nggambaraken tokoh lan prastawa menapa kemawon ingkang nate dipun lampahi dening tokoh kasebut. Wonten ing teks biografi sasanesipun nyerat daftar tanggal lair lan data pakaryan tokoh, ing teks biografi ugi nyerat kedadean-kedadean wigati ingkang dipun lampahi tokoh. Teks biografi uga ngemot babagan pamanggih, sikep lan unggah-ungguh tokoh. Nah, menawi sampun mangertos tegesipun teks biografi, sumangga sakmenika kita rembak bab struktur teks profil tokoh utawi teks biografi. Amargi teks profil tokoh utawi biografi wujudipun narasi kadosta novel, cerkak utawi cerbung, saengga struktur teks profil tokoh ingkang kaping pisan inggih menika orientasi. Ananging fungsinipun beda antawisipun teks biografi lan teks cerkak. Menawi teks cerkak, orientasi padatanipun bab pitepangan konflik. Ananging menawi teks biografi, orientasi padatanipun bab pitepangan tokohipun piyambak. Tuladhanipun ngandharaken asma, papan kelairan lan kulawarganipun. Nah, sakmenika wonten tuladhanipun inggih menika cuplikan saking biografi Raden Ajeng Kartini. Raden Ajeng Kartini miyos tanggal 21 April 1879 ing Jepara, Jawa Tengah. Ingkang kaping kalih inggih menika struktur prastawa. Wonten ing bagian prastawa menika dipun andharaken ngenani kahanan prastawa utawi masalah ingkang nate dipun lampahi nanging kagungan kesan mirunggan ingkang saged dipun dadosaken tepa tuladha. Tuladhanipun ngandharaken bab pawiyatan ingkang dipun lampahi, bab ingkang gegayutan kaliyan kasuksesanipun, ugi saged bab wiwitanipun piyambakipun dados misuwur. Sumangga dipun pirsani tuladhanipun cuplikan teks biografi saking Raden Ajeng Kartini. Raden Ajeng Kartini sekolah ana ing ILS
Ing pasinaon piyambake klebu murid sing sregep. Sasuwene sinau ing ILS uga nyinaoni basa Walanda. Mula Raden Ajeng Kartini bisa nguasani basa Walanda kanthi becik. Struktur ingkang kaping 3 inggih menika reorientasi. Menawi wonten cerkak utawi novel, reorientasi padatanipun ngrembak bab penyelesaian. Ananging menawi wonten ing teks profil tokoh utawi teks biografi, reorientasi inggih menika bagian ingkang opsional. Saged dipun lebetaken ing teks biografi, saged ugi boten. Menawi panjenengan badhe nglebetaken bagian reorientasi, panjenengan saged nglebetaken bab pandangan lan pamawisipun panyerat marang tokoh ingkang dipun cariosaken. Nah, sakmenika cuplikan teks biografi saking Raden Ajeng Kartini. Para wanita Indonesia wis padha maju. Pendidikane akeh sing dhuwur. Pegaweane bisa sejajar karo para priya. Kabeh mau ora liya amarga kena daya semangate Raden Ajeng Kartini. Nah, sampun mangertos nggih menapa menika teks biografi lan strukturipun? Matur nuwun, sugeng sinau. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.